Sugeng pepanggihan malih para pamirsa, kepanggih malih kaliyan kawula Urip Daryanto wonten ing pawartos mirunggan saking Bumi Samin. Miwiti taun 2026 Kabupaten Blora katingal nindakaken owah-owahan ageng lumantar maneka warni kawicaksanan enggal. Mboten namung nengenaken pembangunan fisik, nanging ugi nyantosaken spiritualitas lan kearifan lokal. Wiwit saking gumregahing ekonomi masyarakat alit lumantar pasrah tinampi 100 becak listrik bantuan saking Presiden Prabowo Subianto ngantos kawicaksanan unik inggih menika jemuah bersarung kagem para ASN minangka wujud nglestarekaken budaya Jawa. Mboten kesupen Kitha Blora ugi dipun kebaki kanthi swasana religius lumantar waosan sekawan solawat nariyah kagem nyuwun keselamatan negari. Kados pundi rincian pawartos saking kitha ingkang nggadhahi sesanti akur makmur misuwur punika sumangga dipun pirsani ing pawartos sakjangkepipun. Pawartos ingkang kapisan Bupati Blora ngajak umat Kristiani ndongaaken korban bencana Sumatera nalika nindakaken safari Natal. Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman ngajak sedaya umat Kristiani kagem sesarengan ndongaaken para korban bencana ingkang nembe dumateng wonten Sumatera. Bupati ngajeng-ajeng supados kahanan enggal sae lan para korban pinaringan kegiatan. Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman nindakaken safari silaturahmi dhateng sawetawis gereja sajroning rerangken pahargyan Natal 2000 selangkung sarta pengetan hari jadi kaping 276 Kabupaten Blora dinten Kemis selangkung Desember 2000 selangkung. Sajroning kunker kasebut dhateng Gereja Betani, GKI, GKJ lan GPDI Blora, Bupati ingkang dipun ampingi dening Wakil Bupati Hajah Sri Setyorini ngajak jemaat kagem paring empati dumateng para korban bencana alam ing Sumatera Utara, Sumatera Barat lan Aceh. Poin utamanipun kunjungan inggih menika aksi solidaritas. Bupati Arif ngajak umat Kristiani ndongaaken warga ing wilayah Sumatera ingkang kening bencana supados enggal dangan lan saged nindakaken aktivitas malih. Pesen persatuan. Jumbuh kalian tema Hari Jadi Blora kaping 276 nyawiji mbangun Blora akur makmur misuwur, masyarakat dipun suwun tetep njagi kerukunan lan semangat gotong royong utawi nyawiji. Apresiasi sektoral. Pemerintah Kabupaten Blora paring apresiasi dumateng kontribusi gereja ing babagan sosial lan kasehatan ingkang bantu pambangunan daerah. Pimpinan Gereja Betani, Pendeta Esther Sri Mining, nampani sae rawuhipun jajaran Forkopimda kasebut. Piyambakipun gadahi pangajap pilih momentum punika saged nyantosaken kerukunan antawis umat beragama ing Kabupaten Blora. Pawartos salajengipun Pemkab Blora nyaluraken 100 unit becak listrik bantuan Presiden Prabowo Subianto. Inggih, pamarentah Kabupaten Blora kanthi resmi nyaluraken bantuan 100 unit becak listrik saking Presiden Prabowo kagem para tukang becak ing tlatah Blora. Bantuan menika dipun ajeng-ajeng saged mbiyantu nggampangaken pakaryan lan nambah penghasilanipun warga. Wakil Bupati Blora Hajah Sri Setyorini masrahaken bantuan 100 unit becak listrik saking Presiden Prabowo Subianto lumantar Yayasan Gerakan Solidaritas Nasional GSN dumateng para pengayuh becak ing pendopo kabupaten dinten Minggu 28 Desember 2000 selangkung. Bantuan punika nggadhahi ancas kagem gampelaken ayahan fisik para pengayuh becak, njagi kesehatan, sarta nambah asil pituas lumantar transportasi ingkang langkung efisien lan ramah lingkungan.
Kajawi unit kendaraan, Pemkab Blora ugi ndumakaken 700 paket sembako minangka wujud dukungan tambahan. Poin penting operasional. Fasilitas pendukung, Direktur GSN Maijen TNI Purnawirawan Firman Dahlan nyuwun Pemkab Blora supados enggal nyawisaken fasilitas pangisi daya, charger, ing titik-titik strategis. Regulasi rute. Dinas Perhubungan dipun suwun ngatur rute operasional ingkang aman kagem becak listrik ing wilayah kita. Uji coba. Jajaran Forkopimda langsung nindakaken uji coba kanthi nitih becak listrik mubeng kawasan kita sasampunipun acara pasrah tinampi. Wakil Bupati negasaken komitmenipun kagem ngawal nginakaken bantuan punika supados trep sasaran lan saged lumampah kanthi lestari kagem nyengkuyung kesejahteraan masyarakat alit ing tlatah Blora. Pawartos salajengipun Bupati Blora perpanjang kontrak 286 P3K ngantos taun 2030. Inggih, pemerintah Kabupaten Blora kanthi resmi merpanjang mangsa kontrak 286 pegawai pemerintah kanthi perjanjian kerja P3K formasi tahun 2020. Penandatanganan perjanjian kerja dipun lampahi langsung ing ngarsanipun Bupati Blora, Arif Rohman wonten ing pendopo dalem Dinas Bupati, dinten Selasa 13 Desember 2020. Para pegawai ingkang nampi perpanjangan kontrak punika kadadosan saking 209 tenaga guru lan 17 tenaga kesehatan. Mangsa makarya dipun perpanjang dangunipun gangsal taun, dipun wilang wiwit 1 Januari 2026 ngantos 13 Desember 2030. Poin utama perpanjangan kontrak. Kriteria penilaian. Perpanjangan dipun paringaken adhedhasar asil evaluasi kinerja minimal sae, cocokipun kompetensi, integritas tanpa catatan paukuman disiplin, sarta kesehatan jasmani lan rohani. Evaluasi tahunan. Sanadyan kontrak lumampah gangsal taun, Bupati negasaken bilih badhe tetep nindakaken evaluasi kinerja saben taun kagem mesthekaken profesionalisme pelayanan publik. Pesen Bupati. Tenaga pendidik dipun suwun fokus bentuk SDM ingkang gadahi karakter. Dene tenaga kesehatan dipun paringi semangat supados terus nindakaken inovasi sajroning paring pelayanan ingkang prima. Bupati Arif Rohman mratélakaken bilih kawicaksanan perpanjangan gangsal taun punika minangka wujud kapercayan lan apresiasi dumateng dedikasi P3K sajroning bangun Blora dangunipun gangsal taun pungkasan. Tasih wonten pawartos saking Blora seminggu pungkasan pamirsa ngijokaken kawasan Guwa Trawang Pemkab Blora lan Perhutani nanem atusan wit woh-wohan. Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman mimpin aksi nanem wit woh-wohan ing kawasan ruang terbuka hijau utawi RTA Jembangan, leresipun ing sawingkingipun objek wisata Goa Trawang, dinten Selasa 13 Desember 2020. Langkah punika dipun pendet minangka upaya mitigasi bencana banjir sarta investasi lingkungan jangka panjang. Kanthi makarya sesarengan kalian Perhutani KPH Blora, kathahipun 50 atus 50 bibit wit-witan ingkang kadadosan saking 300 alpokat, 50 pelem, lan 50 kedondong dipun tanem ing petak 54D. Pamilihipun wit woh-wohan gadahi ancas supados kawasan Wonolindung tetap kajiwa fungsinipun sarta saged paring mupangat ekonomi sanes kayu dumateng masyarakat tanpa ngrusak ekosistem. Poin strategis gerakan lingkungan. Kolaborasi multipihak. Bupati nggandeng pawiyatan luhur ITB, IPB, UGM, kagem nyawisaken bibit lan paring instruksi dumateng Dinas Lingkungan Hidup kagem glempakaken dana CSR saking perusahaan.
Sinergi instansi. Gerakan punika dipun sengkuyung dening Perhutani KPH Bloro, Kemenak lumantar program sedekah wit kagem calon penganten ngantos jajaran Forkopdimda. Target ke depan. Wiwit tahun 2026, sedaya camat, kepala desa, lan sekolah-sekolah dipun wajibaken nindakaken aksi nanem ing lingkunganipun piyambak-piyambak. Administratur Perhutani KPH Bloro, Yeni Ernawati, negasaken bilih nanem ing kawasan perlindungan punika wigati sanget kadem jagi ilining lepen lan goa macan saking beboyo erosi sarta pendangkalan. Alhamdulillah sore hari ini saya sama anak-anak yang lagi liburan ini, anak-anak ponakan-ponakan, ini kita kenalkan tentang bagaimana menanam pohon. Kita suburkan dan kita hijaukan bumi Blora. Nah, ini dengan Perhutani, dengan CDK, kita sinergi dengan Forkopimda untuk membuat gerakan menanam pohon ini. Mohon dukungannya teman-teman media ya. Semoga Blora hijau royo-royo. Kita akan bentuk tim untuk tanam pohon ini, gerakan tanam ini nanti melibatkan semua stakeholder termasuk para camat, Forkopimcam, kepala desa, lurah, PKK, sekolah-sekolah, dan yang lainnya. Udah lama ya, ini berawal ketika dulu saya dilantik dengan Ibu Wakil ketika di istana. Ketika itu Pak Prabowo nyalami kita, begitu kita nyebut Blora, yang diingat beliau jaga hutannya ya. Nah ini semangat kita sinergi, insya Allah kalau semua kompak, kita yakin Blora akan hijau, buminya akan subur. Ya. Pawartos salajengipun ASN Blora wajib ngagem busana khas wiwit 2 Januari 2026. Pemerintah Kabupaten Bloro kanthi resmi netepaken ngginakaken busana khas kagem aparatur sipil negara ASN saben dinten Jemuah wiwit 2 Januari 2026. Kawicaksanan punika sinerat wonten ing Surat Edaran Nomor 0-1/1/638 tahun 2020 ingkang dipun tandatangani dening Bupati Arif Rohman. Langkah punika dipun pendet kagem nyantosaken identitas budaya lokal lan kearifan lokal Bumi Samin, sarta nindakaken instruksi saking Gubernur Jawa Tengah babagan busana dinas harian khas ASN. Ketentuan busana khas ASN kakung, rasukan kemeja gulu Shanghai petak utawi batik khas Bloro dipun padokaken kalian sarung batik khas Bloro. Ginakaken peci dipun keparengaken. ASN putri, gamis, tunik utawi atasan batik khas Bloro mawi bawahan batik ingkang senada. Kagem ingkang ngagem jilbab dipun wajibaken ngagem jilbab polos kanthi warna ingkang cocok. Atribut lan alas suku. Wajib dipun lengkapi atribut resmi mawi pilihan alas suku wujud sandal slop, sepatu sandal utawi sepatu. Pengecualian, kawicaksanan punika boten lumampah kagem pegawai ing sektor pelayanan mirunggan, kados perhubungan, Satpol PP utawi penegak perda, pemadam kebakaran, penanggulangan bencana, lan pelayanan kesehatan, amargi pertimbangan fungsionalitas lan kaslametan makaryo. Bupati Arif Rohman paring instruksi dumateng sedaya pimpinan perangkat daerah kagem mengawasi ngetrapaken kawicaksanan punika supados pelestarian batik Bloro saged lumampah kanthi sae ing lingkungan makaryo. Karena hari Jumat ini Pak Gubernur sebagai seragam kita ya untuk seragam hari Jumat, nanti Blora juga mengikuti arahan dari Pak Gubernur. Kebetulan ini tadi hari pertama. Ini kita awal Pak Kapolres, yang penting mau Kapolres. Pamirsa, pawartos salajengipun ing segmen pawartos saking Blora Media menika, inggih menika DPRD Blora nyetujui Raperda KTR lan Perpustakaan nglantik anggota PAW PKS. Inggih, DPRD Kabupaten Bloro nyetujui kalih rancangan peraturan daerah Raperda
taun 2000 selangkung lan nglantik anggota pengganti antar waktu PAW sajroning rapat paripurna ingkang dipun lampahi dinten Rebo 3 Desember 2000 selangkung. Kali regulasi ingkang dipun sepakati inggih punika Raperda Kawasan Tanpa Rokok KTR lan Raperda Penyelenggaraan Perpustakaan. Bupati Blora Arif Rohman negasaken bilih Raperda KTR nggadhahi ancas kagem nyurung pola gesang sehat lan batesi pariwara rokok. Dene Raperda Perpustakaan dipun proyeksiaken minangka instrumen kagem nyantosaaken literasi adhedhasar inklusi sosial. Agenda utama rapat paripurna. Regulasi kesehatan. Raperda KTR ngatur perlindungan masyarakat saking dampak rokok lan rokok elektronik jumbuh kalian amanat PP nomor 28 tahun 2022 sekawan. Literasi daerah, Raperda Perpustakaan dipun tetepaken kagem nyantosaaken peran perpustakaan minangka sarana sinau salawasipun gesang. Pelantikan PAW. Nyoto Adi Sucipto saking Partai Keadilan Sejahtera (PKS) kanthi resmi dipun lantik minangka anggota DPRD mangsa keanggotaan 2024 dumugi 2029 nggantosaken Ibu Munatin. Bupati Arif Rohman paring apresiasi dumateng sinergi legislatif lan eksekutif sajroning rampungaken regulasi punika. Piyambakipun gadahi pangajab bilih rawuhipun anggota DPRD ingkang nembe dipun lantik saged paring kontribusi positif kagem pambangunan ing Kabupaten Blora. Pawartos salajengipun pahargyan malem taun anyar 2026 ing Blora, Bupati ngajak warga ndonga kagem korban bencana. Bupati Blora Arif Rohman sesarengan jajaran Forkopimda mirsani langsung pahargyan malem pergantian tahun 2026 ing sawetawis titik karamean dinten Rebu 1 Januari 2000 selakung. Puncak acara dipun warnani kanthi tiup trompet lan nutuk kentongan sesarengan warga ing sadawaning margi pemuda. Sanadyan regeng, pahargyan taun punika ngutamakaken babagan kemanusiaan. Bupati ngajak ewunan warga ingkang ngebaki area Car Free Night kagem nundhukaken sirah sakedap, ndongaaken para korban bencana alam ing Aceh, Sumatera Utara, lan Sumatera Barat supados enggal bangkit. Pusat kegiatan masyarakat. Kawasan Kitom Blora dipun pusataken ing panggung musik margi pemuda MD Mall lan pagelaran kesenian tradisional, barongan lan ketoprak ing Prapatan Grojogan. Kecamatan Cepu dipun regengaken kanthi Car Free Night ingkang nampilaken panggung hiburan musik. Religi, pengajian umum pungkasan tahun mawi undian umroh ing Masjid Jami' Mutiah Sawahan. Kesejahteraan lan kondusivitas. Kapolres Blora AKBP Wawan Andi Susanto ngerahaken 180 dosa setunggal personil kagem jagi 14 titik strategis. Pihak kepolisian ugi menging wontenipun konvoi motor kagem jagi ketertiban. Bupati paring apresiasi dumateng panyengkuyung masyarakat ingkang jagi kahanan tetep kondusif lan gadahi pangajab sinergi warga saged terus nyengkuyung pambangunan Blora ing taun 2026. Pamirsa tasih ing pawartos saking Blora kalih warta miwiti taun 2026 Bupati Blora nindakaken ikhtiar spiritual 51.151 sholawat nariyah. Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman miwiti dinten kapisan taun 2026 kanthi nindakaken kegiatan spiritual sesarengan jajaran Forkopimda lan Kepala OPT ing Masjid Agung Baitun Nur dinten Kemis 1 Januari 2026. Kegiatan dipun wiwiti kanthi salat subuh berjamaah, khotmil Quran, sarta maos 51.151 sholawat nariyah.
Bupati ingkang asring dipuntimbali Mas Arif punika mratelakaken bilih campuran antawis makarya kenceng lan donga minangka kunci keberhasilan pambangunan Blora sadangunipun taun 2000 selangkung. Piyambakipun gadahi kapitayan bilih sinergi antawis ulama lan umara pemimpin dados dasar ingkang wigati sajroning ngadepi tantangan pamerintahan. Pesan lan agenda utama. Optimisme pelayanan. Senajan ngadepi maneka warni keterbatasan ing taun 2026, Bupati paring instruksi dumateng jajaran birokrasi supados tetep paring pelayanan publik ingkang prima lan mupangat kagem masyarakat. Kepedulian sosial. Minangka wujud syukur, acara dipun lengkapi kanthi masrahaken santunan dumateng sawetawis lare yatim lumantar Basnas Kabupaten Blora. Visi daerah. Kegiatan punika nggadhahi ancas nyantosaaken spiritualitas kagem mujudaken Blora ingkang religius lan sejahtera. Acara dipun tutup kanthi silaturahmi lan dahar enjang sesarengan warga ing teras masjid kagem nyaketaken sesambungan antawis jajaran pemimpin daerah kaliyan masyarakat. Pamirsa, mungkasi pepanggihan ing pawartos saking Blora kalih warta ASN Blora wiwit ngetrapaken busana khas Jemuah bersarung. Inggih, pemerintah Kabupaten Blora kanthi resmi miwiti ginakaken busana dinas khas Jemuah bersarung ing dinten kapisan makarya taun 2026. Dinten Jemuah 2 Januari 2026. Kawicaksanaan punika majibaken aparatur sipil negara (ASN) ngagem sarung batik khas Blora minangka wujud nglestariaken budaya lan dukungan dumateng UMKM lokal. Aturan ingkang adhedhasar SE Bupati Blora nomor 025.1/1638 taun 2000 selangkung punika majibaken ASN kakung ngagem kemeja polos utawi batik mawi bawahan sarung batik Blora. Dene ASN Putri ngagem atasan polos utawi batik mawi bawahan kain sarung batik khas daerah. Poin utama implementasi. Identitas budaya sanes agama. Asisten Sekda Bidang Administrasi Umum Bowo Dwi Raharjo negasaken bilih seragam punika minangka busana dinas khas Jawa Tengah sanes busana ibadah saengga lumampah kagem sedaya ASN tanpa mbedakaken agama. Dampak ekonomi. Para pengrajin batik lokal nampani kanthi sae kawicaksanaan punika amargi njalari mindhakipun pesenan kain sarung kanthi motif khas Blora kados motif jati lan potensi daerah sanesipun. Kecocokan pegawai. Sanadyan taksih wonten penyesuaian babagan kasedian stok kain sarung motif khas Blora ing peken, para ASN mratelakaken antusias lan kraos sakeca kanthi tampilan enggal ingkang dipun anggep modis kasebut. Nindakaken Jemuah bersarung kanthi sesarengan ketingal ing maneka warni instansi, wiwit saking sekretariat daerah, sekretariat DPRD, ngantos kantor-kantor dinas lan kecamatan ing sakabupaten Blora. Para pamirsa, rerangken pawartos saking Blora kasebat nggambaraken kados pundi Kabupaten Blora miwiti taun 2026 kanthi kebak semangat lan kapitayan. Mboten namung ngoyak kemajengan teknologi lumantar becak listrik, nanging ugi tetep ngugemi dasar budaya lan spiritualitas kagem kemaslahatan umat. Kanthi sinergi ingkang kiyat antawisipun ulama lan umara sarta krenteking manah kagem ngleluri kearifan lokal, kita sedaya nggadahi pangajab supados Kabupaten Blora saged saestu dados kita ingkang religius, modern, sarta mujudaken masyarakat ingkang akur, makmur, lan misuwur. Makaten pawartos saking Blora media menika ingkang saged kula aturaken. Kawula Urip Daryanto sesarengan sedaya klub Blora TV ingkang makarya
nyuwun pamit saking ngarsa panjenengan. Matur nuwun lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.